Ganti bintang tamu nih ojo awake dhewe ae sing ngomong. Ya, ya. Ngono, heeh. Yo, biasane njaluk ditabuhi musik. Oh, ngono Mas jog lidik jog luduk, heeh. Monggo, musike dionekne Mas Soro. Ah, ya, ya. Magadin. Utuh. Rasane kaya ketiban daru lintang kang mulyan nipo ning dadaku sing lali wis eling karo aku bali karo aku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wengi nggonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo mak plong sugeng dalu Mas Dwijo Kakok sugeng dalu Mas jog lidik menungsane ning dudu jare peh suwe ram ning WC bareng yo nyanyi yo metu kok tebon-tebonan ngono kae ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bijolas Indonesia spesial kagem masyarakat spesial plong tutup giling 2025 apa rasane jero dadaku rasane mantap hatiku wis ora hidup jantungku saiki wis mari kangenku apa rasane jero dadaku rasane mantap hatiku wis ora nyukur siraku saiki wis mari ngaluku ayo rasane rasane kapiye rasane kaya ketiban daru lintang pamulya sing dibalik dadaku sing lali wis eling karo aku mulai gelem bali karo aku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wengi nggonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo mantap rasane
luar biasa. Yes, alhamdulillah. Kita rup kuwi nganti kaya mumbul-mumbul. Saya- Ketiban lagu plong-plong-plong iki mau. Krono. Mas aku nek Boten. ngedap-edapi ngono. Tembang nika njumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, Ing so Ibu sama- Hajah so Fitri. Ibu Hajah Fitri kersanipun plong penggalihipun. Nggih. Plong ing manahipun. Heeh. Saya dalem nika tutup giling. Heeh. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Jo. Alhamdulillah. Mak Cangik Yulimbo. Damel anu dalem. Nggih. Panjenengan pun banyak terus. Wit wau kula rungokke nika kok. Lah piye? Masa lek dalange monoton ora nek Nggih. banyolane ya penontonnya ora iso guyu. Ampun melih kok Heeh. dalang, ampun Heeh. melih kok nggen wayang, nggen Iya. campur sari. Heeh. Pengaosan mawon sakniki kedah wonten suasana-suasana humoris. Humor. Nggih. Mula masyarakat Jawa Timur sudah terbukti tidak mau diajak untuk berpikir tapi harus kita ajak selalu bahagia. Bahagia. Mula tepuk tangan untuk wonten ing masyarakat dalem nika. Nggih luar biasa. Selalu bahagia. Nganti sing nonton ini tekan buri ngono lho Mas. Wah biasa ngriki Ngomongnya. nek sing delok rame kula ora gumun Mas. Sebabe Wong ora bayar kok. Nek bayar mesti ning niate sing kagungan dalem lak nyenengne wong akeh. niki sing iso diarani inama akmalu biniat. Artinya Niatipun Bapak Haji Rudi sak keluarga Heeh. berbagi kebahagiaan Heeh. dan berbagi kesenangan. betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki Allahumma. Amin. Niki Mas. Ah, iya. Mula seneng buk apa tutup giling gini. Tutup giling. Iki lho, tutup gilinge kaya ngene Mas Lutuk Cobi. Ayo. Nyapa? Loh, kok nyapa tutup giling kuwi lho. Regenge kaya ngeten iki Cobi. Aku jane mau teko Pak Kanto. Ini rada maju Sik ben kena ngomong ki lampu. omong pisan mak clemong nek ora penak kok moh Lah, teko ki lho. Lah piye wong buka giling ra diceluk tutup giling iki ya. Loh, piye to maksudmu ki lho? Iki acarane kan tutup giling. Lah to. iya buka ya dhewe ra kok ruruh ditutup ki terus piye? Loh. Sik iki panjenengan yang mengklarifikasi Mas. Ora iki cara-carane sambil menyelam minum air. Loh, priya menyelam Minum air. ya wetenge kembung ya. Mas ngene lho peribahasa kuwi peribahasa. Ngeten. Sampean ki nek bengi iki terlalu bodoh banget. Iso-iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampean ora melu lho. Heeh. Pak Haji Rudi iki karepe Budal sapa? karo Mas Kangko no. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah kepiye? Memang iki tahun-tahun pecah bengi iki. Kok tahun-tahun pecah. Tahun pecah dagelan to. Ora. Pangapunten. Wong kowe iki contongmu ra ndonga sing elekno nyapu. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbak pusi mek aku tok dadi. Wong kuwi nun pangapunten Mas. Ah piye? Panjenengan iku mimpin yoga sak menten kathahipun. Ah. Tanggal jawabipun lak ageng to. Yo tanggung jawab gede no. Tesik dipun paringi tanggal jawab Waranggono, nggih. sik diwe tanggung jawab pemusik, Nggih. sik diwe tanggung jawab tukang son, Tukang tukang son. panggung. Lah nek kaya awake dhewe ngene iki lho, semua pekerjaan itu pasti membawa resiko tur ya abot, ngono lho. Golek abot nyapa dilakoni. Loh. Wong Piye urip tebus? iki golek entenge kok. Iya, tapi semua pekerjaan itu pasti memberatkan. Pak Haji Rudi arepa kepiye-kepiye senajan to wis mulya wis kepenak, tapi proses membawa suksesnya itu penuh dengan lika-liku. Ngono Kaya lho. ruru wae kowe. Wong lagi petuk bengi iki roh prosese kowe. Ki jane iki kowe iki jane Jak omongan kok njere terus. klambimu karo aku padha lho, Mas. Padha tapi lek beradu argumen ngene iki aku iso beda. Loh, maksudnya Pak Haji Rudi ki ngejak seneng. Dum-dum sedekah, sedekah ora wujud dhuwit tapi wujud tontonan. Dono rasa. Dono rasa. Heeh. Wong sing mirsani ya seneng, Pak Rudi ya seneng, sing ditanggap ya seneng. Lah awakmu pra ya seneng. Kowe rohe Pak Rudi seneng. Loh. Pak Rudi wis mesam-mesem kaya ngoten kok ora Kuwi seneng. mikir. Loh, mikir apa jale? Bengi iki entek kok akeh men. Iki lho, wong ki terlalu apa ya jenenge berpikir buruk ki ngene iki. Dangkal pikirane dangkal. Sampai ngerti pengorbanannya beliau seperti itu coba. Ngene iki guwak ragat golek nikmat tujuannya ben slamet donya akhirat. Betul. Saya gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Ki ben penak ngono lho. Kaya ruru wae kowe iki. Lho. Iki cangkemmu ki jane
Mau dijak nyambut gawe kok ming ora iso nyawiji iki lho. Ngene iki paling tidak urun rembug, urun donga, melu mikir. Terus dipikir karo Pak Rudi napa aku melu mikir barang iki. Iya ning paling tidak ki Mas Kangko lenggah. Ya dalange ket biyen linggo, ngadeg yo kernet. Kowe ngomong ngene wae kowe, angel dijak omong kowe. Sing dimaksud jog litik kuwi ngene lho, dalang ki tanggung jawabe apa? Dengaran madhep rene sampean. Lho. Lah yo Komunikasi biar enak kok. aku ki jane dalang klasik wegah lho madhep ning mburi iki. Ning gandeng aku ben komunikasi karo kowe ben iso cetha ngono lho. Ngajeni ngono lho. Ngono. Aku yo aja modak ngadeg kaya dalang eko lho, aku tuwa pisan lho. Anu kok Mas Kluthuk niku napa-napa dipaido Mas. Wong ngene iki sing rawuh ya lenggah direwangi lenggah ning tebon-tebon kaya ngono ki butuhe golek seneng, Butuhe golek seneng. Seneng opo? Kowe ra cengengesan bayar larang ming guyang-guyu tok kowe. Lho, apa yen dibayar ki ben kon guyu ngene iki ya. Jane gendeng jane iki. Iki lho kowe mleset lho kowe omonganmu ki. Meneng aku ya. Lho, ora meneng piye engko aku meneng sing ngancani sapa sampean? Aku sing ngomong. Wah, Kenyeh. Omong ora bermutu blas. weh, aku padahal ngomong tak totol lho, Mas. Iya, iya. Pilih. Dasar omong sing bermutu. Pak Kangko, Dalam. dalu menika mujudke Sapa sing ngarani isuk sapa? Aja nggih kuwi tek kono kuwi. Ayo. Ngono. Dalu menika Pak Rudi nimbali jenengan dalam rangka tutup giling. Lah wis jelas toh. Tutup giling menika napa? Wong ki dari awal saka awan dadi bengi saya bengi dadi awan. Heeh. Saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Iso dadi apik. Ini yang bisa dinamakan dinamika kehidupan dalam kehidupan yang kita hadapi di dunia ini. Masya Allah. Ono buka, ono tutup. Mulane kalau wingi menika buka giling, Nggih. alhamdulillah petani hasilnya melimpah ruah. Pak Rudi tutup giling menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, nimbali panjenengan paring pangipun dumateng sedaya warga masyarakat ing dalu menika. Niki nduduhke wujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kula wondene kaya Mas Kangko karo Kang Rama. Kuwi wondene kaya tanduran tebu nggih to Mas. Turun tumurun saka nggon saka dadi tunase nganti tekan dadi tebune nyatane ya nitis nggon putrane Mas Dwijo Kangko. Mula wondene kaya tebu dicontoh, tebu ki dicontoh. Iya, iya. Saka Mbah Sukron medun ning aku. Ya. Leres. Apa lek tunas ki mesti apik. Lho, Tebu ki nyatane ya nek sing bongkeng. Ayo. Urung mesti lek tebu ki tanduran apik kabeh. Mesti di antara mereka tebu-tebu sing ditandur kuwi mesti nek sing bongkeng. Jadi sesuatu yang baik pasti ada. Mesti nek eleke. Ngono, dicengengesan kowe. Aku Ora kok- ngerti iki ora tebu tok iki rencanane jagung ki somben subur. Lah sebabnya Mas, Diuyu wong sakmene iki lho. iki maune ki jagung ki, maune jagung ki. Batinku ki sapa kok madhep rono kae. Penot Eh. wayange ning kene kok madhep rono kok nguyuh dipeke. Lah mulane iki sing diarani jagung bertongkol dua. Ya iki, kowe ra mudeng kok ngono diomongi ra percaya. Rene. Ini tak kandhani. Pangapunten Mas Ya, Kangko. ya. Masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten ngirangi ras hormat para kepemerintahan Forkopincam lenggah. Nggih. Wonten Bapak TNI Polri nggih Nggih. lenggah. Kepala desa yang Nah, dikasih Kepala. Pak Juwanto, Pak Lurah ya rawuh. Berarti ini salah satu bentuk serawungnya Pak Haji Rudi itu hebat. Kok kowe ngomongnya aku karo Pak Rudi lho. Pak Rudi karo aku padha-padha petani tebu. Masa? Aku ya petani tebu. Loh, lah kok ora ngomong kowe? Nandur tebu ki telu ning ngarep omahku. Tebu karo pring kuning ki tak tandur. Iki lho, kowe omongmu ki ora kena dicekel ya iso. Lho omongan cekel iki rasamu ki terus nyambit. Mulutmu adalah harimaumu. Ya. Kuwi mbiyen, lek saiki ki jarimu adalah harimaumu. Loh, kok saged? Lho iya no. Biyen mulutmu adalah harimaumu. Nggih. Tapi sekarang tuh jarimu harimaumu. Kowe ngantek nggih story sing kira-kira menyinggung perasaan orang lain. Kowe kena pasal kowe cilaka kowe. Ya. Iya lah. Komen sing Bener-bener, iya. nglarani ati. Komen iso. sing larani ati, kowe Kena kena pasal. ITE. Bener, Ya Pak. ora? Undang-undang penyalahgunaan Iya. ITE. Bener. Jadi duduk mulutmu harimaumu dulu. Sekarang itu adalah jarimu harimaumu. Ini lah ajining diri saka lati. Kuwi mbiyen. Lah, Urung mesti sing mbokne kuwi. Lah apa iya? Ajring diri Saka lati. berarti lek dirine latine apik, Dirine, jati dirine ya mesti apik. kowe roh bupatimu. Bupatimu Ngerti? sapa? Pas Giri Sancoko. Bupati Ponorogo lho kuwi. Latine apik, janjine apik, nyatane ya kecekel KPK. Kowe mau jane rasa omong kuwi wis malah. Kok ngendi-ngendi kok kowe iki kok. Iya ora?
Iya nih. Urung mesti. Urung mesti, kabeh urung mesti ya. Urung mesti. Dadi lati ki aja didelok saka Jati diri. Jati diri. Hati-hati lho golek. Nek lak sinambung to kuwi. Sinambung piye? Mergo ajining diri saka lati lak Ha. gumantung saka ajining raga gumantung saka Busana. Hmm. Nah, iki gandengane. Nah iku lho. Ajining Raga Raga saka busana. busana. saiki iki sing gampang ngapus iki klambi sing apik-apik. Hmm. Sing jas-jasan. Hmm. Sepaton, gilap. Terus Ajining raga saka busana. berarti lek busanane apik, Mesti tumindake ya apik. urung mesti nyatane sing korupsi kae lho, nggih jas. Ayo. Nggih sepatu gilap. Heeh. Tas kalor ngidul ya bermerek. Sing Iya. ngomong sapa? Mbak Ajin iki ragane kaya ngono. Ketoke kaya sing dadi provokatore demo pati iki to kita. Ya, nek tapi kene ya bener. Lah nggih. Tapi sing nganggo apik-apik ora mungkin nganggo jaket Honda. Nah, urung mesti. Urung mesti. Dadi wong ki aja ndelok saka pakaiane, tapi deloken saka perilakunya. Ora disawang saka njabane. Tapi jerone dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the but look from the outside but look from the outside. Dan lu from itu. Don't look from the outside but look from in the heart. Uwe. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Kilo. Awakmu tak akoni secara pemikiranmu Loh, jenius. iya lho. Kudu berpikir ki kaya ngono. Oh. Berarti pepatah mengatakan dulu ki urung karuan diterapne saiki. Saiki bener, Bos. Ngono lho. Lu ngono. Ya. Ya anggrek. Berarti urung mesti yen Mbak Sukron nitis gan putrane njur padha karo wong tuane urung. Urung ya? mesti. Enak apa? Lah kan wawan ora ceblok saka adoh saka wite. Betul. Heeh, ya. Berarti wawan Ora ceblok adoh saka wite. urung mesti. Lek gondol codot kaya ado kawite. Ayo. Ya ora? Jadi pepatah dhisik kok Salah, Pak. Kan. Urung mesti diterapne iki bener. kacang mongso ninggalo lanjaran. Kacang Mongso ninggalo lanjaran. urung mesti. Lah lek kacang iki digondol Garuda. Yo ninggal anjaran yo. Kayak lak nggon sponsor kayak Tapi kan realita. Oh iya, Bos. Maksudnya nandur kuwi ngunduh ngono lho. Urung mesti, Pak. Lho kok iso ora mesti? Lah lek nandur terus cukul pangan wereng po yo ngunduh yo. Iki pepatahe wong Jawa lho. Wong nandur ngunduh utang nyaur. Urung mesti tangga ki utang malah minggat. Ngene lho, tembunge sing indah nggon pendidikan ki enek. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari wi padha. Aku temokno nggih sing nggih pepatah kuwi tak tapukane lambene iki. Lho, salahe apa? Guru Kencing berdiri kuwi pepatah sing diskriminasi. kok saged? Guru kencing berdiri Murid kencing berlari. padahal guru ki enek sing lanang enek sing wedok. Kowe tau tumon guru wedok nguyuh ngadeg. Lah ndeledek kok kene. Ya. Mbok kowe ning ngesore ben iso kuyan raimu kuwi. Pun dijak omong kaya iso kon Dadi ndi. rong mesti. Berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian. Bersa- Mula kaya Pak Haji Rudi itu bersakit-sakit dahulu, Bersenang-senang bersenang-senang kemudian kaya bengiki. Proses Berakit-rakit, dahulu berenang-renang, Ke tepian. ketepian. bersakit-sakit, Dahulu Bersenang-senang. kemudian awake dhewe iki flashback tahun 2020. Nggih. flashback apa? Tahun 2000 20. musim napa nika? Corona lah. Corona, oh, Covid. Berakit-rakit dalu. Sing lara ki lho do mati kabeh ya. Berarti Sing ora selamat ki sing sehat kabeh. Oh, Urung mesti Pak Kangko. urung mesti. Pak Kangko, Dalem. urung mesti. Iya ya. Lah apa kono ki apa ya wong ora cerdas nopo? Lho tak duduhi ngene iki. Lah saiki nek Pak Haji Rudi karepe ngeten iki napa jale? Ya wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Lho. Iya wayangan ning mujudke syukur. Syukur kowe roh kowe syukur. Syukur ki ya nikmat sing dilakoni yo dibagikan. Dalam bentuk apa kuwi? Bentuk sosial dalam bentuk materi bisa, bentuk doa bisa, secara fisik ya bisa. Kuwi tindakan. Tapi nun sewu, dengan riset penelitian saya di tahun 2025, bulan November tahun 2025 tanggal 10. Loh, Saya sudah mengadakan riset penelitian wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng bersyukur. lehmu tuku riset ning ndi kuwi, pasar ndi? Riset matamu kuwi. Riset. Riset ki penelitian. Penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Aja tak mong iki. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gede kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Kene ngono. Kowe kata kemaki. Piye lehmu neliti piye coba? Wong ki syukur lan orane iki jangan dilihat dari tindakannya. Dari segi apa? Segi fisik. Tapi lek ngomong tindakan, saya bisa menekankan wong lanang kuwi syukure gede.
Dan saya bisa meyakinkan wong lanang kuwi 99,9% kuwi besok malah cadangannya swarga, Mas. Oh, wong lanang? Swarga. Mergo wong lanang dadi presiden rumah tangga, duwe tanggung jawab nyambut gawe isuk nganti bengi, bengi nganti isuk dienggo murakabi keluarga. Itu tanggung jawab Tanggung presiden jawab rumah wong lanang. tangga. Tapi lek wong wedok itu ada 2 kriteria. Oh, contohnya Mas. Nun sewu, wong wedok sing ayu ki malah besok cadangane neraka, Pak. Sik. Kowe ra ngeden-ngedeni lho. Bojomu barang yo mbok dandani ayu no. Pancen arep tak cemplung niku lho kuwi. Iki ra penak iki omongane iki. Sik, ana tembang iso nggelar iso nggulung. Nah, Nek ayu, Neraka, Pak. nek elek, Swarga. Karena apa? Nun sewu. Penelitian saya, wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, pinaringane saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijupuk saka ngendi? Wong wis diwehi rambut apik, emak bakung, sok kala sik kurang trimo sik disemir abang. Ora manut kodrat. Ora manut kodrat. Kurang trimo. Nggih. Ya ora? Nggih. Kuwi cilaka kuwi. Ki nggon rambut. Rambut. Bojoku ndek tiru-tiru yan. Ya Malah disemir. semir ijo. Loh, Delalah ketutnya aku pas main ning lapangan ndek ngletak. pas bal-balan wingi. Bal-balan ndek iki. Lho, Lah kok lah ndek bojomu kletak turu ning kono. rambutnya Semir ijo. Akhirnya Mas. Ndase pangan wedhus. dikira Wah, suka. kira suka. Anu jane kon ngemut wae. Iya. Ki mboten. Heeh, ya. Meripat wis blalak-blalak. Riset. Sakra wong wedok sik kurang trimo sik templek lensa templek plastik. Ah, iya. bener. Karepe ben saya. Ben saya apik. Soplen. Softland. Ah, Ki mboten. Ah. Kamangka Gusti Allah maringi netra ki tanpa tes, Tanpa baterai. batu. Wis kurang apik apa? Iya, iya. Iro wis bangir sakra sik kurang trimo sik disuntik silikon. Ben bangir. Ora solikin no? Mboten. Oh, silikon. Silikon. Iya. Bojomu dek iki sukses to suntik irung. Silikon no. Kayak malah ora bangir kok. Lah terus Malah minggir dredek. minggir ngiwa minggir nengen. Barang foto keluarga malah kayak kalong ya lah. Kaya Ya ora? ngomong iki. Untu wis miji timun sik kurang trimo templek kawat. Masyaallah. Sik dikawat sik dibegel. Masyaallah ya. Ya ora? Berarti Wong ya- wedok iki kurang trimo ngono kuwi. Wong ayu iki. Wong ayu, Pak. Berarti wong ayu Neraka. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Lho. Oleh rezeki koyo kuwi sapa iki mau? kowe apik. Iki wong wedok. wong wedok ya. Apik. Heeh. Wong wedok ya Wong ngerti elek. aku. Lek wong wedok ki sing elek ki besok swarga. Contone sapa? Oleh rezeki. Contone wong wedok elek contone sapa? Samine karo Umi, Sapa kuwi saminumi? tukang masak. Kaya Ya ngono. apa nggih samini barang iki lho. Karo aku Loh. ngene. Kabeh iki lah nganggo alasan nyapa samini karo ki mau kok. Umi. Umi kok swarga. Mergo dandane sederhana ora maneka warna. Nah. Mujudke syukur pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong elek ki malah swarga. Manut. Oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, warna. diklumpukne dadi siji, dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Kuwi rungokno. Cadanganipun Swarga. Nah. Wong elek. elek swarga. Nek wong ayu Neraka. panjenengan mireng Mas. Ya, ngerti aku. Nyata. Wong ayu, Neraka. wong elek, Swarga. pertanyaanku. Lek tekok sing angel iman-iman utek lek mikir Pak Kangko. Ayu, wong ayu, Neraka. neraka, elek. Swarga. Saiki pertanyaane. Lho, Pak. Jagung bakarane lho ya. Nggih, Apa kuwi? tanggung perkarane. Heeh. Purwodadi kutane. Ya, adoh kuwi. Aduh. Kowe aja guyang-guyu, iki pitakonku tenanan lho. Wis tak gondeli tembungmu lho ya. Nggih ya Pak Kangko. Heeh. Sing ayu neraka. Nggih. Sing elek swarga. Takonku Bang Sulono kanthi bener becik. Ibu Hajah Fitri Aningsih sing duwe gawe iki ayu apa elek? Wong enek lho, wong enek. Mas Kangko, Apa? aku gak melu-melu mergo bengi iki pengen lunas aku. Wis Munio selesaino dhewe kuwi. Lho, Bu Hajah kan mau diandan wong ayune ora Ayu umum koyo ket sore. ngono. Anu. Kowe Ayu apa? apa elek saiki pertanyaan? Ayu kuwi neraka, Heeh. elek swarga. Kok kowe muni ayu ora lunas kowe. Ayo. Omong Ngono ya saiki. Tanggung bakarane, tanggung perkarane. Lagi. Bu Hajah Fitri lho, piyayine lenggah lho. Ya. Ayu pelek. Ayu apa elek? Kowe ra ingah-ingi kowe. Ayo langsung diadepi. Anu liyane kuwi lho. Ora. Ora iso, pertanyaan kuwi lho ora kena dijabut. Sekali Ada metu wis. pada pertanyaan pasti ada Lah ya, jawaban. lah ya. Saksine piyayi sak menten katahe kok iso. Iya, kenyataan. Ayu neraka, elek swarga. Kok kowe Bu Hajah Fitri kuwi ayu apa elek? rene yo kowe, ndang ngetok rene lho. Nah, lho aku tak pengen roh rai dagelan sing ingah-ingi piye ngono.
Ndek. Anu mbok liyane kuwi to Pak Kangko. Ora iso. Ono. Ora iso. Ayo, garwane Pak Rudi itu asmane sinten? Ayo Bu Fitri. Nah, menurutmu Piyayi Putri apa Piyayi Kakung? Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Iki jawaban sing Ora pilih-pilih konsisten iki. ki, ora konsisten. Ora ki. konsisten. Ayu apa pelek karek milih to? Anu ayu. Ayo, berarti lek ayu neraka. Kowe ngelokne sing domah neraka. Anu Pak Kangkon nun sewu klarifikasi niki. Berarti piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tutup giling nyenengne wong akeh nanggap wayang nimbalin jenengan terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh akhirnya swarga ngono lho. Dadi Berarti nerakane mung dilu. anu nerakane mek diluk tok ngono lho. Dadi nerakane diwakilne bojomu ya. Cangkemmu. Aku ora melu-melu kok iso mbok ketutke. Diluk wae. Diluk ae. Aku ora Neraka kok wakilan. Lah mbok kowe budal sik kok iso mangsamu. Mosok bojomu ra gelem diluk tok. Ndak, mangsane. Diluk tok. Ngene iki lho, pangapunten Mas. Iya. Panjenengan lak renan penggalih, seneng tok. Seneng. Barokahipun rejeki ingkang tinampi panjenengan saking Pak Haji Rudi Bajah Fitri, mangke dipun tampi keng garwa. Iya. Lajeng benjing dipun masak, gawe panganan dipangan sakmene mbane jur barokahi. Heeh. Duwike nggih mbayari yoga sinden tukang son panggung sesuk dikekke bojone barokahi meneh. Barokahi meneh. Sik dingge sangu anake, nggih jajan anake jajakne kancane sak sekolahan sik barokahi meneh. Lho kok sampean ki ora mudeng sosialnya Pak Haji Rudi ki kepiye? Kamu kok asmane wis Pak Haji Rudi lho. Secara sosialnya besar, sedekah lillahi ya apik. Lah dicontoh to. Kok roh. Loh, lah nyatane bengi iki ya sedekahan kok iso ngene. tasakuran nih, rumangsane piye kowe iki? Asmane Pak Rudi ki apik ngono lho. Terus iki putrane putri iki cacah ana loro. Lho kuwi. Sok nek entuk jodoh mesti wayangan meneh. Ora mungkin ngejak iki yo. Lho sebabe? Ngelokke ayu kok. Ngono. Ayo. Pak Haji Rudi lek menurutmu wong Jawa gawe jawane kepiye? Roh ra kowe. Lho aku ora ngerti ayo sampeyan no. Ora roh. Syukur kayak dendam kok karo Aku sampean. ngene lho rate kok mek ngene tok. Ora roh. Dendam kowe, ayo. Aku lek suwe-suwe joget ngene-ngene lho aku. Pak Rudi menika Rudi, nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih sinergi kalih jenengan Mas Kangko. Kok iso? Pak Rudi niki lek kula tatuk-gaduk nun sewu nggih. Wong Jawa. Jajali cetha iki nek gawe mic iki sing banter. Iki lho, lagi lagi. Ngono jajal. Gen genah lek ngomong iki wigati lho iki. Oh iya entek. Iki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek. Saking tuweke Ora tiba-tiba. ora tiba-tiba ya wis. Sik kuat to olahraga. Sik kuat. Wonge olahraga. Tuwek tapi Cina. Ya, yo, nah, muni yo. Pak Rudi menika wis pas mergo napa asmane Rudi. Rudi. Wong Jawa menika kudu njawani, Terus? wong Jawa ki aja jahat, wong Jawa ki aja jahil. Jawa Jawi Jiwi. Nggih. Loh, ora mudeng kok. Dagelan diperok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya wis. Kok nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Nih. Dagelan sing nemu asam urat gitu. Lah wong iki ono lorone. Kakean nih ngono kuwi. Ayo wis rasah nih. Wis gunem ae iki. Gontak ganti. Alah, tangkeme. Ya kene ndang muni. Gontak ganti adek sejek ngono. Lho sing gonta ganti sapa wong karo sampean terus kok gonta ganti ki piye? Ganti liyane kok bro. Saya emang kritik kali pundi daleme tulung aku. Dadak omong kok ndi. Tulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya, tapi ki conten Mas iki. Nggih, nggih. Jejeg kuwi. Aku wong Jejeg. serius lho Mas, mbok kira ora serius. Prinsip ki penting. Happy wife, happy life. Wah, happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, kedepannya keluarga akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Loh, jan bocah ki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Loh, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Ono. Pak Rudi menika teng Inggris. Menika pun suwi. Kowe ra ono. Pak Rudi nang kene, ora nang Inggris. Omahe kene kok nang Inggris. Aku alik. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu. Pak Rudi menika yen kula goleki. Inggris. Rudi ki ru ki ro,
Apa sik jelaske iki apa ki? Mbok Jawa. Lho, Jawa ki njikuk saking pundi? Saka aksara Jawa. Oh, lah ini lho, Mas. Oh, ana Cok. Pak Rudi ki ru karo di. Nggih. Berarti lek Jawane ro karo do. Do. Berarti ro ki hana cara. Hana cara iki papat Sekawan. karo do. Hana cara ko do 6. 6. Papat karo 6. 10. Papat karo 6. Angkane Siji karo 0. jumlahe Siji. yen digoleki menika judu. Judune. Judune tadi alhamdulillah Pak Rudi menika wis ketemu judune jadi petani tebu dan alhamdulillah hasil dari tebu ini bisa mensejahterakan keluarga besarnya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Rudi. Iya. Elok. Berarti apik ki? Ya, syukuran nimbali Mas Kangko. Mas Kangko ki kang ki ko ki ko. Oh, Hono Kangko, cara kang ko. ki digawe ko. Ko. Kone tetep ko. Ko. Dadi hana cara ko 5 karo ko 5. 5, 10. 10 angkane Siji karo 0. berarti jumlahe Siji. jodoh. Wis temu jodone tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere. Wah, aku ki ra ngerti nek sampean be materi ki ra ngerti. Pak Rudi kuwi mau ro karo do ya. Kita lek Temune jodoh. Kita lek gonta-ganti we gampang haus ngene ya. Ya. Wong lanang. Alhamdulillah ya. Mas Kangko ko karo ko temune 10. 10, ya. Temune ya jodoh. Jodoh. Terus sing ditandur Sing ditandur tebu. tebu kita bu ki bo. Bo. Ana cara ko To pitu. do to pitu karo Pitu, bo. Ana cara ko do to sawala padha Padha jaya jaya moga moga bo 18. 18. Pitu karo 18 Sawe. selawe iki angkane Loro karo 5. jumlahe Itu. pitu yen digoleki jodoh rezeki pati jodoh. Loh. Jodone asile tebu Tinggi nanggap Mas Kangko. nanggap wayang nimbali Mas Kangko. Dadi jodoh ki rezeki kabeh, Mas. Di antara Mas Rudi, Mas Kangko karo tebu ki wis jodoh kabeh. Tibane jodoh kabeh. Jodoh. Loh. Napa rezeki sik ning aku ning Iya, sampean? iya. Kamu jenengmu? Klitik. Kritik iko karo to. Nggih. Hana caraka. Ko ki 5. Nggih. Karo tik ito. Hana caraka data. 5 karo 7 Rolas. 12 angkane Siji kalih loro. yen dijumlah Telu. jodoh rezeki pati. Loh. Dadi Lah kok kene iki. iki ramalan Jawa. Ramalan Jawa layakno aja langkung mbok jak terus. Ya arepe nyimplah ngene aku. Lho iya, iki hati kowe nyambut. Dadi nek aku tibane rolas iki. Iya, 12 karo siji karo loro jumlahe 3. Nggih. Yen dijumlah jodoh rezeki pati. Lah ki mau Pak Rudi jodoh, Mas Kangko jodoh, tiba tanduran tebu jodoh. Mergo wis chemistry. Loh, aku tiba. Tipe pati. Dadi hati-hati nyambut gawe kowe. Lah mboten kula tok to, Mas. Sapa? Lah niki Kluthuk. lah kuwi Kluduk iki kok karo to. Ko 5 to 7 Pitu. jumlahe 12 Rolas. siji karo loro. jumlahe Telu. pati jodoh rezeki. Dadi wis pas jodone Pak Kangko kalih Mas Rudi tiba rezeki aku kebagian. Loh, aku mau tiba apa, Mas? Pati. Kamu kok tilu ya? Jodoh rezeki pati. Lah sampean padha kluthuk iki. Lah kluthuk padha Tibane telu. ya telu. Lah iya rungokno. Piye jajal? Pati jodoh rezeki. Oh, lah matane. Lah patine didhisikne ya, Mas. Layakno slamet kowe. Wah. Lho iki Jawa lho, iki ramalan Jawa lho. Sik, piye Mas Jajal? Nek aku mau piye Jajal? Hah, Jodoh Jodoh rezeki rezeki pati. berarti keri nggih. Kari. Jodoh Rezeki rezeki pati pati. klitik. Lidik. Berarti pas kalih kodrate takdire Gusti Allah. Ah. Wong kuwi karek nglakoni urip, iya. golek jodoh. Ah. Nek wis temu jodone mesti nyantol rezekine. Rezeki, ah. Nek wis jodoh rezeki kuwi sanding, Ah. pati manut Gusti. Manut Gusti. Niki pripun, Wong? Hah? Pati jodoh rezeki. Oh, pati. Pati jodoh rezeki. Rezeki, ah. Wis rasah mbok arep-arep. Ngopo? Lah urung nampa jodoh ra nempu rezeki wis mati sik kok. Oh iya, matine sik. Lah mati sik iki. Oh. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tibake kleru aku mau. Iki lho wong nek kemeden ya ngene iki. Tibake aku mau tibake padha jodoh rezeki pati. Lah mulecet kaya mbah. Kersanipun gayeng Mas. Iya. Pak Haji Rudi menika mengajak hiburan ini tidak harus formal. Nggih. Dados sekedar Nggih. untuk napa nggih merefresh suasana. Iya. Ngoten kersanipun kepenak. Iya. Kyai Kediri itu lunak. Lunak. Lagon nggih seneng, guyon nggih marem, lakon nggih gatekke. Gatekke. Mula kecakup sayanipun. Ah. Ngampil kalih napa setunggal? Lah monggo. Sampeyan apa pira?
Sembarang. Oke, siap. Anu tak goleke sing rada anu cantik kowe. Kene nduk. Nih nduk, sampe nduk. Kene. Iya. Kabeh. Cepada nelongso jamane, jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Ulah aja batal Yen dikongkon iya sing teman. Langsung tak duetke wae. Kene nduk. Siji loro. Oke no niki no. Oh karo Barekno. Kula tak milih sinden sing rodok penyakitan. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. jane sinden apa arepe antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ra umum kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Ca ayo ca sapa gelem melu aku. Ca ayo ca golek kenalan ca ayu. Yo kuwi apa to kuwi kok iso kae lho bagiamu kae lho tunas tebu kae lho ngono diopeni Gak karo gitu. ora iki sing kene ya kene wis kalah dhisik kok iso ngono Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. lho kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kowe padake apa wae ayo kono diurusi dhewe Kayak penyanyi dangdut ya. Gendang gelem ora? Iki galak ya, Jok. pertama galak ning matnoku suwi Nyokot. Madak iki kowe. ora ngerti kok kowe mangkat. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Lah nggih leres. Serasi. Anu ya Serasi Nduk, ya. selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awe duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetepo gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya Nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya Nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Mungkin no jenengku Semeru ning tias ya. Semeru ning tias ngono. Jeneng alam Nduk ben rada beda. Ade sampean ndek anak jenenge Sapa? Lahar Gunung Merapi. Panas nungku nesu terus engko arek dhewe. Ngono. Emosi terus kaya Pak Rangga. Ngono ya Nduk ya. Iya, Ngono ya Mas. ben apik ngono. Bisa kok ayu nek koyo ngene. Saya kuru awakmu iki jane sehat wae kena anu iki bojoku nang saya lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya Bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio maca. Nggih, Terus nggih. enek trio libel. Nggih. Terus enek penyanyi. Dua Serigala. Dua Serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gawe grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urit apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu Apa kuwi? artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. kowe ra sembrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kanggo. Piye. Mawi penjan pirsani kados pundi? Ah. Dedeg piadegipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamarate. Alhamdulillah. Iki lho Awake Nduk. dhewe kaya Bagai Dewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumaratih sok nek kagungan putra dijenengne sapa Nduk sing wayang kira-kira duwe kawibawan duwe kaningratan Nduk sapa Nduk coba kowe ngomong coba Abimanyu. apik Abimanyu apik Oh, Abimanyu. anakmu sampean nek cara lu jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya, Mas? Sing rodok sing apik sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne engko. Lah ya mirip kan anake. Ya mirip to. Bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah mbok iki beruk. ora sembrono kok Padha eleke kok sombong. Ora apa-apa, ora apa-apa. coba Nduk anu tak kepengin ngepenake nggon murung-rung piye coba rung Ah, tembang. bojo kula sumeh lho Mas Sumeh piye? angger arep ngomong guyu nggih. Iya. Ah, lek sume kalah karo bojoku iki lho. Bojoku iki ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok dengerane. Mangsane kok iso. Malah Coba penak to coba. nek ndir. Welak. Ya welak. Apa to Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok kaya. Amin aku ya kena.
yen ning tawang ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kena. Oh, apa toh? Mayu nih Ramsak Mayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya lek mriki. FIFA. Sayang kamu. Pamintaku Sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya apa ngono. Mas? Kowe Rene. Bagianmu aku. Iya. Nah. Nimasida asik. Weh, jan luar biasa. Kamajaya, Kamarate. Nggih. Kamajaya, Kumudu. Dadi Awakmu komodo tadi pancen sampean kok role iki gampang melet, Mas. ya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise apa leh? Kok Aku gelek dikei surprise. Kene. Surprise apa leh? Tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura Apik, asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh, Mereknya iya, siap. Charles sih. Saman ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Karo Ini mereknya Hermes sih. mereknya Nde Sedotan. Wah, iki ora. Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Loh, iki Iki kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki lek iki pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso mben kulite iki tak klonthok. Wah kaya joro sandong. Terus diajeng terus. Balik nang gini banyak, Mbak. Ini tak betak. Ade, sangone arak bareng. AM kuwi AM. Rada maju iki ndak ben kena padangi. Apa toh? Sini kamu. Ing sarina. Kesane kowe kesane kowe gak kayak nafsu banget karo aku toh, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sore ngat? Sore diombe besok jengat. Wong gawe jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnane. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Su loro awan loro surure. Wah, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masya Allah Pak Kangkong. Nggih. Menika saribet kalih Keng Oh, Garwa. kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blu kuduk aja ya Yo turunan nyambik. Bisa kaya entut ngono jenenge. Aku mbok lele terus semua aku. Aku ngelek-ngelek. Mosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo lek kanthi omak jotos tenan lho ya. irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untukmu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat sambar bledek. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kakung mah kewer-kewer. Kaya kebonan. Tembang lho ayo Rada ben ganti kono. Oh, aku pengen ngrungokne suaramu. Ada porone to?
Yo sing lanang Sayang. kasare. Sing lanang Sayang. kasare kaya ngono kuwi. Ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Wah, Mas. kok ora kaya ade yo, ngene Nduk. iki malah garapane penak kasar-kasar. Maksudnya anu, Apane? sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune Tumpeng lempeng. koyo. Wong ngene koyo berkat. Sayang Nembak. kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Loh, yo Ridho. Masa wedok jenenge Ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu nggak ridho, aku nggak nafas. Loh, alah mati yo. Wah, blesi sing lanang ra tegel. Lah iya. Wis sing lanang ra tegel. Sayang, Kudune ngene, sayang. kudune ngene, kudune Alas, ngene. ngene. Jajal, kamu kayak Ngene, ini. tak golek Ngapa sing- kayak ini coba kamu? Liyane. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. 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 Ayah. Ayah. Oh iya. Ayah. Nah. Ayah ridho nggak kalau aku tidur? Oh Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok sampe turu kudu ngancam. Aku Aduh. takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho nggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Ah. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan kok. Yo, jajal banget sayang. Heng Sarina. Ing sarina Kangen. lan ngene Aku yen krungu suaramu niku sayang. sampean kudu Piye sayang? kudu Kudu apa sayang? tak pegat ya. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Kuwi ngono cara nyambut gawe training. Mosok training nganti 5 tahun Lah, sayang. lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalem. aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? pengen Sesuatu yang harum. harum. Oh, deh, tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah, mesti Charlie. larang iki. Mangane bingung kok parfum kok Paris. Harum Iya, ora? Harum pol, larang iki mesti. Gane satu sih Kasih kok. ya Hani. Paris Satu sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee satu. Sing KW 30. toh? KW. Pengen harum. Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang. Mangap situ ya. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jele. Kok sio-sio? Ayo. Nanya Tak kandake pacarku loh kowe. pacarmu ndi? Aku pindah iki wae aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Jangan Ah, maju. wis. Hei, Selingkuh. tak Bojomu omongin. selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. wah modelnya digandeng langsung. Langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kok ya mencep barang lho iki. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayar. Ngomong sarang yo. Angeo, sangeo. Tangane piye? Sangeo. Ora iso ngene wong bisine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku tak sama kamu lagi. Iya.
Terus nanda. Ing sarina. Ing sarina. Wis. Wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh, wis to. Datang Gimana sih kinggang. Hani? Datan kenggang Sara ampun welas Lamun. lah iya lamun nyawang Ada aku nyidam sari. nyawang aku takon welas sithik Oh iya. lamun doh caketing ati Mas, aku dadi bojomu mbok aku tumbaske omah ngono lho Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku Pak gak tekone patek omah apa-apa. loro gelem nggoni sampean? Gelem, Omah Dora rumah jangkrik. Deles. Kalung. kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit gulung. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabiuk ngengkak kapu iki lho. Tapi rasane kaya uwis Kakang. wah Rasane kaya wis mbok ngono apa. ki saur opo iya yayi opo iya yayi Aku kok suyuk jijik. kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso Kate digundung. Iki ban nyeluk kakang terus nyeluk biung ban. ya Aduh segonya metu. Lawannya endek. Iso Biar digelandang macet, kaya sapi. Yen cedak tansah ngulaan. Aku penyanyi rock. Sida. Oh. Asih maaf sayang, aku tuh lagi pilek ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek langsung ditelan. apa mas kuwi Paku payung. Kok jahat mentah. Kayak koyo express. Hani aku kedinginan. aduh matre kuwi ya kok iso nek kuwi mulai teruntal ae Kowe ki aja bae to, Fang. Bojoku pengen melu kowe lho. Aja ngene Lah kan pengen dipeluk toh, kan aku kadang. wis cukup tak sanding ini wae menel ya. terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti Waduh. Saya. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek wis sayang. Aku kedinginan. Kan api-api. Api-api. Pindo mimi. Ayo Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Hayo. Ayo bareng. Nimas ana tepi wajib. ya Sito. Sida asih. Sida asih Mas Kangko Dalam. bawane ngampil niki nanti lagunya Roman Ah, tetep digawe rancak dalu niki apa lagune, Jo? Nino no Asik. Wah, iki. Yuk, ya Oh, teklek kecemplung kalian to kuwi. oke oke Oh. Aku yang ngajak. Aku yang ngajak. Kalau aku. ya Yo, Sama kamu. di jelas Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek kecemplung kalian kan? Janda baru. Oh, janda baru. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti boten dadi janda. Betul. Yo. Yo, coba kayak Mbak. Yuk. Tendang. ya dong
deg-degan dik. Tuh, Mas, dedet jengkleng no. Piye kok ora kompak e piye? Iki bengi iki aku tombo kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan dik. Yep. Ngene ngono. Ayo. Deg-degan dik dik. Awas. Kono lho kok madhep rene iki lho kok iso. Iki ndek tak jengking asam urat to iki. Ora iki engko wis ora. Kowe iki yo madhep lho. Ayo dadi Yo, sithik ning memuaskan lho. deg-degan jantukku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener sliramu wis pepisahan Satu, dua, tiga. Kowe enake ping 3 ngono kuwi ya, Mas. Oke oke. Coba coba. Mas. Teratapan Mas. Sing wedok kok ora agresif blas. Eleke iki lho. Lah nyapa? Sing jenggleng kene kolore pedhot iki lho. Kowe iki mripatmu yo nyak. Lah sing jenggleng kene kono sing agresif. Ora ngerti wong tuaku ya ngono kuwi ngono. Oh nggih. Siap-siap pamit. Nggih. Singa. Wijo Laras Indonesia. Jose. Deg-degan dik. Awas. Iya. Cas. Deg-degan dik deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener siram wis pepisahan yo awas ayo ya awas gua ki waduh jas iki yo gelem mencolot to ya jajal aku nduk. iya iya Terada kayak goyang aku kayak Teratapan Mas. Mas. iso gadul. iki goyangane kaya mentok kaping telek. Tapi kan iso goyang. Iya ya lho. Kudune tratapan Mas kono ki dedet awakmu terus wek ngono. Moh. Mana ya? Moh aku. Lah ngopo? Dadi bebek bahaya. Lho, sing wedok ki bar tratapan Mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek. Terus kowe sing lanang. Wek. Terus akhirnya Wek. mudul wis kewer. Ngono. Aku berarti dari belakang. Nah, ngono. Wek. Ayo tratapan. Kok nek nelek piye? Malah ya timpalan dhewe. Kok timpalan. Ya ngono kuwi saya sekata to kok iso. Ayo. Teratapan Mas. Ah, sedoke kan. Wek.
Aku sing ngene-ngene iki lho. Ya tak akeh wong lho nyaput to. Anu ning tebon-tebon dulu. Apa ning sukut-sukutan kono? Gundulmu gatel kabeh metu ya. Kini tak derekke, kini tak derekke. Ya, Aku yo. kini tak derekke lenggah ya diajeng. Makasih ya. Ayo ya sama-sama sama-sama. Wong ya. Piye to? Ewangan aku. Lho kok piye? Sik to, ben penakno lho. Garwamu ki ya ditutke kok iso. Ben ki bojoke seruntul aja. Kok seruntal-seruntul kok iso. Mas, Dalam. kata sanget ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan Lenggah. Nggih. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto Lenggah. Nggih, Balurah, saking Balurah. Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Nggih. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih, juga terima kasih kanggo penyanyi Boba Haji Sugiran. Amin amin amin. Sing ngebel awake dhewe berdua. Siap. Nah, Mas Joy kene pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan Mas. Saking penjane Ibu Hajah Fitri. Nyuwunaken gerajakan Banyuwangi. Lah niki, kudu diaturke niki. Semaring ngartos 300.000 sembah nuwun. Gerajakan Banyuwangi. Amin amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Pokoknya. Juga ada yang di TikTok ini di YouTube 3.500 Alhamdulillah. pasang mata juga. Nggih matur Yang ada nuwun. di TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, Ya, itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. betul. Ngaten. Nah, terus matur sembah nuwun kanca-kanca dari media sosial. Pelakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Tadi iki pomo 5.000 punjul dikelompokne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu. Yo, Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Nggih. Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Nggih. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem jampi saya penjane Ibu Witri. Hajah Fitri. Nggih. Nah, Banyuwangenan. Ayo Bu Dwi karo sapa jenenge Wiwi Irnawati. Ini Pak. Panas-panas laku, orang nggawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung, Surabaya geger, fungsi neng Madiun Jakarta, ayo rukun tetep merdeka, panas-panas laku, orang nggawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung, Surabaya geger, Madiun Jakarta, yuk Rukun tetap merdeka. Nah. Spesial Nggih, kanggo sing aku ngandalem. saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Dwi. Sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Dwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon buri piyayine meraati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Loh. Wi. Lah ya cantik. Cantik. Iya. Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Jadi dia dendam karo aku. Aku gak dendam. Sing bisi iki lho, sing bisi iki lho. Kalau mau besi, tak cawi. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak Sing ngono. bisi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten Nggih no. Pamundhut sing kagungan dalem ya kudu dikumpuliti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Ya. Mamiat mayan, hey
Suarane kendhek lambian batu banget. Oh, enak lho. Ais. Oh, ngono iki komplite iki nganggo jenglengan barang. Nggih, leres-leres. Ah. So, Dalam. Kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? sukluduk. Aku lek krungu suwi kudu moro ae. Lah iya. Nyerambahi. Oh. Wah, janger iki ngene lho, rada dhuwur ngene. Ini simetris. Nah. Nah, apik. Kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate, tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Neng ndi? Diguak. Lirik kene lho. Oleh tak buang ora iso omong manfaat mata. Wah, bleset tok sampean iki. Nuswanto. Ah, tangane diangkat. Bengak. Mau apa lo? Lah pucuan. Lah eman yo. Ayo, Mas. Bah. Sese lepas. Ngono kuwi. Lah kuwi nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Lho. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya, iya. mlaku sik. Ayo Mas. Weh lah cuy. Ngono jajal. Lah cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu Engko sik. Uro kok nang wuh. Udah kene bar kena pecel apa kowe? Ya tak mut gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Itu yang apik. Rampung bengok. Kita apik iki. Lah iya. Besok karo komet ae. Angel ram iki kok iso. Yo. Beleno sing terakhir yo. Setan. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Ah. Wah. lor lan kidul alas angker. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang kelivian livian Lambiangan
Loh, iki janger ki mesti lho ngono kepenak. Wis mlaku lho. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Saiki ngopeni daglan tuwek sitok kuwi. Susasana antisang terus nose toh. Piye to ki? Wis ta. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Sel. Kadung tak kon minggir. Minggir wonten aku. Tak kon atraksi sithik ra. Saja. Ya. Kon dadi klarap kan. Tanah India. Gumelaring. Gumeliaring Taman Sari Nusantara. Penggemar berat saka Kediri kepareng kumpul bengi iki Mas Jo. Wis tak kendhawu. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Mbak Gor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih kadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Kethek. Wis ora umum iki. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon jombang rene uga Rahma, Numi, Nafisa, Dirgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, Gerajakan Banyuwangi yuk dados. Mak-mak Indonesia, Ponorogo. Sepi
Mas Tarno Tania Jaya. Sir-siran ambi gendingan, gending asli yang nyuwanyan. Ferry Andrea, terima kasih. Longgoh nang pasir pasiran, sembur-semburan keredoan. Manuk seliweran, Ferry Andrisa, terima kasih. Mas Tarno, salam untuk Mas Klutuk. Nah. Kang Sob, terima kasih. Family Tree. sir-siran hambi gendingan, gending hasi ya nyuwanyan. Sir-siran hambi Alhamdulillah. Ya. Tasih kalih Mas Jo Kritik Leres Jelangkung. leres Mas Kang. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwi Jolaras Indonesia. Satu Mbak Mayang Anjarsari, dua Mbak Wanda Amara. Nah, pokoknya nek sinden Deli urung enek cah loro iki urung komplit. Kirang Abdul nggih, kirang Abdul. Latihan bareng kok ditinggal mulih karo Wanda. Yoga-yoga ra semangat. Semangat. Man. Terutama sing enong. Lah ya. Tahanis gak iso. Support musik cur. Apa ini tanam yang de. Ayo Mas Dono, berpacu dalam Yo, melodi. musiknya Indonesia. Yo. Hey on, hey on. Ha ha ha. Samping son family biasa. Terima kasih.
iki dua karakter yang berbeda Mas Klinik Lodo. Nggih. Antara Mayang karo Wanda iki beda karaktere. Karakteripun. Oleh Mayang niku kan kula ndereke jenengan to, Bos. Ah, Nek Wanda kan ya nembe niki. kari-kari iki. Nggih, nggih. Ning wis sepakat, wis sumpah arep melu Dwijo Laras Indonesia selamanya. Ngoten nggih. Nggih. Sampeyan pun sepakat, Dik. Sumpah prasetyamu arepe tetep ngabdi nggon Dwijo Laras ya. Insya Allah. Padha karo aku ya Pripun? tak adekke selawase ya. Tak adekke selawase wis to. Wis pegawan kotak, Nduk. Wis. Ya arep nyapa Ponorogo ya anu ditarae. Kula nggih ngoten. Dua karakter yang berbeda. Nek Mayang kuwi wis kagungan garwa, nek Wanda ki masih perawan. Oh, malah sing cilik niki sing kagungan garwa. Wis SMP sampun manak pindho niku. Iya ya. Iya. Kita cilik kok haus. Kowe enak kok. Percaya ora? Wih. Beda karo Wanda, Wanda ki Wih. pun pengah. Jawaban bocah sing jujur ki ngono ki timbang tedeng aling-aling njur bloko suto wae. Biasanya sing menang-menang niki lho malah sing Yo. piye ning burine. Oh, ning Neng mburi. Iya. Malah Iki jinak-jinak merpati to, Nduk. Lah. iki malah karakternya jinak-jinak Nah, merpati. ngono. Jadi jedeki ngadoh kan nek nggon peteng dekem ngene ya. Kuwi ya wis padha karo kuwi SD terus double. Ya ora to, Pak. Nggih, nggih. Ora ya. Ndak, ya. Nek wis terbukti kok sing paling meneng dhewe ki siji paling nemen dhewe sinden Dwijo Laras ki Burini. Dadi Masa ngeten iki. Weh, buri niki mesti meneng ora nek sing ngambah. Masa burine ajeng kan jenengan nyanyi bokong semon. Ning bener lho Mas yo, penyemangate kanca-kanca Dwijo Laras Oh, Burini. ki Wanda. Oh, Wanda iki wae. Ada tenang. Burini. Ora apa-apa, Nduk. Kanggo penyemangat, Sama kanggo nak. motivasi. Dalemmu tindak ndak? Kula ngawi. Oh, tak petuk aku ya. Iya, Tepun ndi? Oh, biyen alah, sindene alek to, sindene alek. sindene alek bae kuwi iso ngono. Tembangipun ngagem ngagem musik nggih, Saya ke musik no. Ora ditekoki belas ya kowe. Lah iya ngono ki jenenge klewo-klewo tok. Piye? Sing takoni sing perawan tok ngono ki kok ra ketang sithik diganggokke. Tapi tak tekoni piye awakmu kuwi wis kulino. Yo apa ngono kok. Tapi katipun Mas Doro, katipun tapi. Kene, ya kene. Apa Nduk Maya apa? Wanda. Tak nyanyi lagu ya. Tembahipun Puspito, Pak. Puspito Nolo. Ya, Puspito Nolo. Apa kuwi? Rale piye rale? Rale piye ya? Bawa ngarep, Nduk, bawa ngarep. Pitano. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Anda yang tahu. Enak iki. Ya. Rembulan kang sumunar yang seni terus nakan tuhu tarana liya mengsira sayangku. Lagune cah nom kowe wong tuwa kene nyisih. Ya. Ora mudeng ngono. Suarane yo sak warna. Sak warna ngono ku sak Pancen iki- warna. Katoke mun sak ukuran. Ya ora. Gak gede Wanda. Heeh. Berarti Eh, kau wis Wanda ki SSA. Apik iki ndak penak iki. Ya, gamelane kantor lho iki Puspito Nolo ya. Jadi kita gumyak, kene kita gayeng. Ya. Monggo Mas Soro, yuk Puspito Nolo Mayang Fit Wanda Amara. Yuk. Asik. Jono Aneka. Luar biasa. Wis komplit lakon, Nggih. guyon, Nggih. ya ta? Iki karek nutupne lakon Mas Jo. leresipun ngaten Mas Nggih. Kanto. Amargi sing mirsani menika kathah. Nggih, nggih. Turnyatanipun seliranipun piyambak-piyambak. Saestu. Mungkin mesakne nek sing ngenteni lakon nek guyone kesuwen kok yo Nggih. disambung gara-gara. Siap. Budaya langkung saenipun kados ngaten Gus. Laras. Mula memuji dateng Gusti Nggih. ing samangke Bapak Haji Rudi, Nggih. Ibu Hajah Fitri, Nggih. insyaallah yen sedekah mboten dadak ngenteni, yen peparing mboten dadak golek. Menika mugi-mugi menapa ingkang dados panjangkaipun dalu menika
pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah sedaya nampi barokah nggih Gus. Amin, amin. Panggih wonten season kalih. Nggih, siap. Heeh. Yo, sawangan mendung, mentiung kaya gawe payung, Nduk. Ya.